Mandurna Paman Sengkuni mboten saged meper kanepson mboten saged paring contoh dhumateng para kawula para Kurawa ngantos dumugi benjang menapa mawon Kurawa mboten badhe nampi nugrahaning Bathara sidhem jroning pasewakan wadya gung tanana sabawa kabar bawantining Sang Nalendra Tama mangun kawenengan lerwu sing duka cipta berbudi mandana raras berbudi mandana raras sidhem madyaning pasewakan negari Ngastina midhangetaken pangandikanipun kepara dukanipun Nata Mandura Prabu Baladewa maneka warna tumanggap kang samya seba ana ingkang mendel tumungkul ngrangosaken kanthi tumanjem ana ingkang klesik-klesik dhateng kanca ingkang caketipun sawetawis ugi wonten ingkang datan mailu kawontenan satemah sami pirembagan piyambak sinambi ngunjuk landhar ugi wonten ingkang ketingal tumungkul sajak serius nanging jebul ngantuk awitipun saruwi dening kanca caketipun jebul merem nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyutu jaring wong ganten prasasa tidu durung manjing dasaring pertala kasaru gegering jawi piyak ngarsa tangkeping wuri kaya pasiban kalebon amuk apa to darunane ora ana macan numar saka krangkeng ora ana gajah medhot saka wantilan kejawi namung utusan saking Karang Kadempel putra Jayadipati ragile Raden Werkudara nggih Bambang Antasena ingkang minggah tinggil negari Ngastina damel jingak dadya gegere ing samya siba samya ana dayo
mendak alon tata lenggahira caraka ingkang nembe rapta katekaping pasewakan tandya tumanduk mangayun ngarsa tanono kuciwa raras yen ora sisip panduluku kang suwana ning ngarepanku iki Antasena padha Basuki anakku Antasena sowanmu ya Pakdi entuk pangestune Pakdi Prabu Duryudana lakuku ora ana alangan sawiji apa bektiku kunjuk ya Pakdi. Iyo tak tompo pangastutiku genti tampanono yen Antasena matur nuwun tak tampa mugi dadi jimat